Piye to Bune? Watokmu kok ndak mari-mari? Obat lek tuku nek warung apa wis entek? Obate isik Pakne, nanging diombeni kok tansaya nemen watuke. Ngene lho Bune, tinimbang watuke saya nemen, luwih apik dipresake wae supaya weruh penyakit sing tenan iku apa Bune. Ojo lho Pakne, iki usume penyakit corona. Wedine Bune bisa ketularan ning kono. Ora ngono Bune, ndek ingi pake krungu ning radio. Ning kono, wong sing kena corona karo wong sing ora kena kuwi dipisah. Dadi, adewe ndak usah kuwatir yen bakal ketularan penyakit corona. Wah, alah, ngono to Pakne. Ya wis lekno, ayo budal ning rumah sakit. Mangkat. Bu dokter, aku iki watuk. Wis enak seminggu kok ndak mari-mari. Ya wis tak ombeni obat, kok ndak mari-mari. Aku iki sebenarnya lara apa to, Bu? Ngeten Bu, saking hasil pemeriksaan, panjenengan iku sebenarnya kena ISPA. Mengke, kula paringi obat. Insya Allah enggal sehat. Ayo konco-konco, ojo podo wedi berobat neng rumah sakit. Berobat penting, berobat golek tombo. Bismillah, tombo teko, loro lungo. Iklan layanan masyarakat katuraken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulungagung. Kelo, mireng apa ora Bune? Ora perlu wedi periksa ning rumah sakit. Waras wiris, tombo teko, lara lunga. Oh tenan, alhamdulillah mung kena ISPA. Infeksi saluran pernapasan. Isih kena diobati to Bune? Bismillah, ngupaya lan dedonga supaya sehat ben ora sambat, pasrah, sumara.